Suatu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa kok nyadak. Lah sapa tuh bapakne? Hah? Iki sapa Mbak Dinggila? Ora apa-apa wis men. Kuwi apa? Kok le celutak temen lho. Celutak cengelmu. Lah karo banci kok ya arep. Aku men karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Ame nggo alasan kuwi nganti bojoku iso takon tenan nih. Pancen keparat kok Sukimin iki. Era apa-apa. Tahu nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon sampean ki yo doyan ora banci Mas. Ayo mangga Mbak Tatin. Ya turun ya. Mangga gentenan ya. Nganggo Mbak Apri karo Mbak Mimi men ngunjuk sik. Ya karo men kipas-kipas. Ayo Dek Tatin. Ayo dikancani kok. Ayo dikancani no nyambut gawe kok dilo-dilo lereni ngopo? Abang dhek ya lungguh kok dilo-dilo lereni. Lah ya aku kuwi lho. Julik ya. Julit. Aku menyemangati diriku sendiri. Saking dalu Mbak Tati. Yes, saking dalu. Alhamdulillah. Wong kok sansaya suwe ora sansaya tuwa malah sansaya enom sansaya seger, sansaya cantik. Lah. Masak sih? Sansaya semok. Masak sih. Gambinya itu bener boleh ngomong. Bener. Biasanya kan wong ngunduri tuwa kan ngunduri keriput, ngunduri apa kuwi ora keliput iki. Lah piye nek Mbak Tati? Lembreh. Saya marah no. Kurang ajar iki. Dan nek mbok rasake nyokit malam-malam dirungokke tenan kok ya njur njlomprongke. Pancen banci tua nyebain tenan kok ya. Loh, ngelembreh iki para Mbak, yang namanya orang cinta tidak selalu harus disanjung. Oh, oh ngelembreh. Oh wis lemak-lemak banyak berarti aku harus banyak olahraga. Loh, candaane ngono ku ya. Nek wong cinta tenanan, lek aku sedulur tenanan ora selalu disanjung. Kalau salah harus diingatkan, kalau kurang benar harus keparbasan kita memberikan nasihat. Itu sing sedulur sejati. Begitu ya. Cara mengingatkan ya jenengan kan olahraga niku wae. Olahraga. Mbak bilang aja Mbak Tatin olahraga, ora Mbak Tatin kok ngelembreh ngono. Ya disane po. Carane nek pesinden ki rak ya wektune ning panggung rak akeh to, Lek. Gajah akeh banget to isan. Ngapa ngematke kene barang iki ngapa ya? Jadi aku ki wong lanang normalnya wong ngono kahanan kok ngono kok ya ora etuk. Saiki aku lanang po. Aku ya normal, Mbak. Normal po? Sudah bisa. Ya fungsi. Neng Kolo-kolo. Walah, kene saiki ya ngaku ora. Mengko golek duit tok. Golek duit ngrekoso nganti dilaban bareng. Napa nih? Takonono dhewe ku. Api rantine. Dilaban apa? Perkutut. Enggak engko wayah nglothok, wayah subuh kae wayah nglothok to. Kok mesti ngrebeki tanggane. Lah nek suarane kritik. Apa ora lara di ngono ya? Lambene Apri ya. Ayo Mbak, sapa Mbak Tatin nyekar. Ya. Nggih, Pak. Napa, Pak? Ki ning pamundutan sing urung diaturake ming saka tim logistik Sat Brimob. Ngersakaken menapa menika Pak Eno? Ngersakaken liwung. Liwung. Oh nggih. Gandeng jenengan ki kudu olahraga berarti engko kudu joget meleter totalitas. Nah, pancen keset dhewe kok niku. Iya. Apa perlu dicontoni sik ya, Lek? Ora sah. Galake. Enggak mau. Enggak mau. Enggak mau. Apa sih? Ayo, dibawani sik men rada. Bawane napa, Pak? Sak karepmu, sak pelokmu apa? Ngapa to? Apa sih? Ya ampun. Kok bendina mung nunggu, njaluk kepastian mung nunggu ngene kepastian. Pak Seno wis meneng wae lho, rasa omong. Aja gerti PHP gelem. Kowe iki mung nunggu 3 tahun kalah karo sing sesasi langsung ditembung lho. Sapa? Ya ana. Pacaran 3 tahun ra dikapak-kapake kenal seminggu langsung ditemokke wong tua ya akeh. Dadi aja nunggu nek iya nek ora. Iki meng anu bawa lho. Oh, tetembangan. Aja caket-caket rono nduk, ndak imanku ra kuat. Lah nyawang apa Lek? Apa lho? Aja nduk ya. Lek tak cedhaki ngapa? Wong sak orane aku ya tau disunat dadi engko nek ngantek terus anu ki lho. Hubungane apa karo
Ya Allah, aja nduk iki Kowe nyawang apa to, Lek? Aja dadi kok ngono ki, Lek. Aja nduk ada kudu ya Allah. Hubungane apa? Pas banget lho, pas banget. Pas bathuk iki lho, Nduk, ngatine. Duh. Bathuk kok ngisor, bathuk iki kene lho. Anu ki lho, bandul kalung lho, Nduk. Jane apa to? Wow. Apa ta? Apri ya lanang dadi bro ya wow. April ganas lho. Ayo Nduk, tak tunggu ya ora apa-apa. Tak tunggu terus jajar mie ayam ngono ya nek ketemu. Tak tengi. Tak tengi. Arek tengi sapa? Aku lo gelem. Ayo nak. Katanya hamil ya. Nanti biarkan waktu yang akan menjawab, Nduk. Wis miwiti kowe arepan. Lah jarene hamil. Buka dalan. Sama apa-apa. jenengan. Wis apik-apik lerem kok, Le. Wis ora apa-apa, Nduk. Sok ya suatu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa kok nyata. Lah sapa to bapakne? Hah? Iki sapa Mbak Dindila? Ora apa-apa wis men. Kuwi apa? Kok le celutak temen lho. Cutak cengelmu. Lah karo banci kok ya arep. Aku mung karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Ame nggo alasan kuwi nganti bojoku iso takon tenan nek. Pancen keparat kok Sukimen iki jeneng. Ora apa-apa. Tau nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon sampean ki yo doyan ora banci Mas. Ayo ku kegiatan. Aduh, kok kegiatan. Ora selingkuh padha geleme kok padha geleme ora apa-apa. Nggo kegiatan liar biliar. Ayo nak, aja ganggu gawe men. Sok wayahe 7 sasi rak ya wis tekon meneh. Wis tak siapke bendho kok. Nggih napa? Aku bayi lahir ceplok langsung tak bendho ndase langsung. Isen aku ndek anak. Sabar ya Le, sabar apa-apa Sukino, aja dadi atimu. Sapa? Sukino. Artine? Sukimen Seno. Lho, oh jenenge ya apik temen lho Sukino. Wis apa-apa. Ora apa-apa, ibumu dadi Wonder Woman, single parent ora apa-apa. Aku nyanak gawe stiker kok sesuk. Napa? Kenapa? Stiker Sukino. Templeke mobil Sukino ndasi atos. Sujokno aku USG metune lanang. Upama metune wedok rak ya rekoso. Lah ngapa? So nek yo ijab dadak goleki bapakne, dadak golek wali hakim yo nek gelem ngakone ora. Mula kita jaga banget. Wis ra apa-apa kowe dadi tali ning katresnan aku ya ora apa-apa. Ora nggih kapan to lek lakon iki? Kapan? Yo nek mulai wayangan kae to. Oh ya bendina wayangan kok ya. Kok kaya tenan-tenan ngono lho men iki. Kan iki pendak mengi wayangan. Iso lek lakoni. Ah setan. Alah ngono, alah kok iso lek nglakoni ngono ki 5 menit wis kok ora suwe-suwe kok. Masa gur 5 menit to? Hah? Terima apa piye? Aku njalukku cepet pancenan. Ora apa-apa ya Tole, ora apa-apa. Kowe ora tak sambi-sambi 2 tahun tetep tak susoni kowe 2 tahun ora apa-apa. Men dadi bocah sing Susu sehat. apa? Susu gombal ngono kok disusoni. Teruske perjuangane pakmu ya Tole. Ora apa-apa. Sabar. Wong tekan, wong tekun bakal tekan ya Allah. Wis kok nyambut gawe. Jenengan arek apa? Ya ngenengi anak glo jejak glo. Bocah pinter. Sukino, tene tak neng. Sukino Bocah ngono. menika Ora iso jejak-jejak. putra panjenengan menika. Nek iso jejak ndase mbokmu mah ra apa-apa. Kita bocah aktif kondo, aktif diperaktif somen. Iki somen Somen dalang. ya, Heeh, dalang jejak sinden-sinden kuwi somen. Kok dicek sinden lho. Semangat terus Nih. nyanyi ondo. Isine trenggiling kok ya. Mas Eno, masa putra panjenengan trenggile. Ayo ben wis. Oh, kok trenggileng to, Pri? Luwak. Nek luwak tiru bapakne berarti ya. Hei. Tati. Wis ben ra apa-apa. Lah sapa? Lah kuwi bapakne sapa? Berarti Ning bapake kan udah luwak. oh bapakne Pak Seno Nugroho ki dalang kondang misuwur, dalang keterima, menginspirasi buat dalang-dalang muda. Aku rasa asake kok nek golek bojo rasa asake kok. ora Bagus wong bagus oke. Iki sing dienggo inspirator bajang lain kok. Beliau inspirator, ora apa-apa ya dalan. Beliau ngomong kabeh wae. Ana ngene-ngene, iya sabar.
beliau itu sebenarnya ganasimu nang panggung. Asin wonge sabar banget karo aku. Tak tampa ya, Le. Kowe sindene sapa kowe? Sindene jenengan. Wis ge nembang rasa kowe cangkem. Lah aku lagi ngrungokke iki lho anake. Oh, cangkem radio ngono wae. Radio salah frekuensi ngono. Radio bodol. Nyanyian tak tunggu seliramu bongkar meneh angger bar nangis kok ngeleh wah kuwi sing pengen cekinone apa mbokne nih seliramu amin mulai seliramu rawo anggeleren gibah lho wong wedok kok mangan lombok kok mbok 5. Anggepe cangkeme iki cuek. Kok cuek to? Padake lati. Lah niku ya Mbak Wahyu iki wonge anteng jeblane ya ora nggenahi. Mbak Mimin lah jenengan ki anu kesibukane akeh ya soknya. Gula. Alhamdulillah ya Allah, tambah nuwun Pak. Nggih. Jatah kula loro nggih Pak. Lah iki loro ya sing dian karo sing dikandut barang. Mbak Wahyu tekon, Mbak Mimin nek nyumbangi jenengan pira? Kula nek biasane mung 20 aku ngono ku. Kon wong digawe iki lho jeneng golek dhewe 20 ra apa-apa umum, Mbak. Rasa 50, rasa 120. Iki iculan saka Grasi ya rasa durung. Ayo. Ayo oke. Piye to? Rumah saku kok paitamu ki ming kuwi karo Rinoso. Nah terus kan apa? Wis tekan semene kon baleni liyane kuwi. Ora ya wis teruske wae wis. Loro. Bela melu usul iki. Ora wis lah. Iya. Iya. Oh gawake liyane engko malah. Nya
Iki terharu. Terharu. Saya kira nek kumat ngono lho. Asma. Lek Mena yo lek nyang-nyangan kingko kok lek. Ketemu Mas Agus sih Masku. Oh, Mas sing endi? Mas tenan ngarep au mae Karang Nongko. Oh Mas Agus to. Mas Agus garwane Mbak Ani. Ya ampun kancaku sekolah. Rasa isen Mas, sak dhisik kanca golek linju kok. Jeblok ketemu sedulur lho Pak Seno lho. Iya. Mas Agus arep seneng karo aku ora tak topo kula ngebotin jenengan lho, jangan sia-siakan aku lho. Wah, jan dulu tenan. Lah lho, Pak polisi arep ngayonke kula trima milah jenengan lho, padha-padha le wong seni ngoten lho karep kula. Iya. Nggih. Ya omong-omong. Semangat Mas Agus nggih. Sip. Liwung diaturake iki ana sing nyuwun saka seksi logistik Satbrimob. Wah, iki mau begitu dunekke terus segone metu. Ha iya. Monggo. Yuk, monggo. Hati-hati engko dibuka isine granat. Ngene Mimin tak persen diseni granat. Nakal. Apa? Nakal. Ganjul sempolo. Loro. Kemayu iki. Apa? Loro. Kemayu. Ayo, yo dadas. Disembahi padake patung Gupala ya. Matur sembah nuwun, alhamdulillah ya Allah wong resik iki atine ya Allah rezekine Mbak Nyumili ra apa-apa. Edan iki maju terus Mbak Mili. Ngerti nek wanita teraniaya. Teraniaya. Iya. Ketoke kok enek tanda-tanda ya, Lek. Apa, Nak? Golek kanca ki kae mau. Lah ya, lho ya ampun. Oh, alah kono. Kanggo Mas sing beksa. Sing iki nek juga iso luwes banget. Iya. Coba kowe. Ayo. Sing sinten? Kuwi kadal buntung kuwi. Kadal buntung. Ayo Mas. Cendol dawet. Ben ana chemistry-ne. Dadi musikalitas kita men tinggi. Cendol dawet coba goyangmu yang apa? Cendol dawet. Cendol
banget. Wis. Kuwi lho, nggon mburi tulisane krokodil kene. Wis tak tutupi kok. Kanggo rangkepan saiki. Saiki rangkepan. Nganggo rangkepan sorek. Iki ndek anu lho, wong wedok lho. Lho wong tuwa iki kebak temiti barang cementel iki. Yo ala iki yo rasa dibuka ngono lho. Pak nganggo papat lho Pak, lho perjuangane tenan perjuangannya. Jangan meremehkan wong wedok. Iki subale we loro. Jeronane terus iki terus Kamis 5 ji lho. Kira wetenge ketok lho. Kudu weteng ya iki lho. Wis ana kuine kok tak tutupi ya saiki. Wetenge Mimin kok putih. Wetenge Mimin ki poleng. Kok poleng? Nggih, lanjut nggih. Lanjut Nak. Goyang dong Om. Moh. Pak Sena. Terima kasih. Wah, kepiye iki? Sembah nuwun nggih, Mas. Ya Allah. Tak kira nek arep ndondekne rating dono. Iya. Penari-penari wis diparingi alhamdulillah. Iya, apa-apa. Lah. Ya. Nangke wae. Wah, nggri kentekan napas mudar. Nggih paringi napas bantuan Apa? Napas bantuan. Napas bantuan? Nggih. Siap, kene akeh kompresor kok. Pam lembung. Ya Nak. Sabda padi Makasih. Mbak Tatin, yo.